Para wah so para lenggah dene laksitane adicara ingkang angka 8 nonenggih acara inti ingkang kita tenggo-tenggo inggih punika wedharan sabda tama saking panjenenganipun Rama Kyai Haji Nasihin saking Jepara. Mila menika wekdal sak cekapipun dalam aturaken semangga kangge kawula minangka mukasimul auqat mbok bilih agen kawula matur kirang saged damel sekoran yang penggalih panjenengan sami kawula minangka jejering manusa kirang sampurna mila hang kenggono nyuwun agunging samudra pangarsami wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mughram qalbi bi hubbika mughram ya Mustafa min jannah ya Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin taghfiru biha dhunub wa tafukku biha al-usub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa inna asdaqal hadith kitabullah وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل إلى الإمام شيخنا wa murabbi arwahina wa ka'bati kulubina samahatil ustadi li imam maulana al-habr al-kutub al-habib abdul qadir bin ahmad bin faqih wa najlihi samahatil ustadi li imam al-hafidh al-musnid al-kutub al-doktor al-habib abdullah bin abdul qadir bin faqih wa shaykhuna muhammad afib zubayri ومعلمنا سندسا ومعلمنا دميتي ومعلمنا عبد الهادي ومعلمنا عبد المؤيد عباس ومعلمنا أحمد زكر زيني وشيخنا محمد برهان الدين عفيف وجميع المسايح المسايح المسلسلين إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن اشكر لي ولوالديك أما بعد. حضرات المحترمين برا عالم برا كيائي أساتيد أساتيدة أتاميني بون بجنغاني بون ببو كيائي علي محسن ويبوو الحافظ panjenenganipun Kiai Abdullah Arif, panjenenganipun Kiai Khalilur Rahman,
Panjenenganipun Kiai Suryadi Al-Hafidz dan sedaya para kiai, sesepuh ustad-ustadah ingkang tansah kawula utamiaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyaaken Allah, amin Allahumma. Dumadang pengurus Nahdlatul Ulama, baik dari Suriah, Tangfidiyah, Muslimat, Fatayat Ansar Banser, Ibnu IBBNU, sedaya kemawon ingkang tansah kawula utamiaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyaaken Allah, amin Allahumma. Mugi-mugi sedaya para kiai sesepuh, para ustad ingkang dherekaken ten organisasi Nahdlatul Ulama betul-betul mendapat ridha Allah, amin Allahumma. Mendapat ridha Rasulullah, amin Allahumma. Sehingga di dalam khidmah beliau-beliau kepada organisasi betul-betul mendapat berkah dan manfaat, bukan hanya di dunia tapi sampai di akhirat, diakui menjadi murid panjenenganipun Mbah Hasyim Asy'ari, amin Allahumma. Lah kados tiang-tiang kampung, kados ingkang panjenenganipun Bapak Suprapto nggih, ingkang gadah hajat niki Pak Prato adalah dulur-duluripun. Walaupun acara haul ini sifatnya pribadi, baik itu haul atau walimatul arus, walimatul tasmiyah, walimatul khitan, jenengan nek kepengen tok barokai Mbah Hasyim untuk dungane wali-wali ingkang wonten Nahdlatul Ulama, jenengan nek duwe hajat libatkan pengurus Nahdlatul, kibarkan bendera N, maka acara jenengan bakal diterawi Mbah Hasyim. Wali nek tesih sugeng niki angel ditemuni, angel dirawuhno. Tapi nek sampun sedo malah gampil. Gampil. Kanjeng Nabi jenengan ngrawuhno Kanjeng Nabi, upama jenengan menangi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mek konring Singaraja angel. Gimeten. Tapi ketika Nabi sudah berada di alam barzah, sudah di alam bukan alam dunia, justru Kanjeng Nabi malah setiap ada maulid datang. Seperti Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, wali ye, beliau terkenal Sultanul Aw, beliau dalemipun kan Baghdad, Irak. Upama jenengan apa ngrawono beliau hurung masih iso. Tapi ketika beliau sudah intikal min alamid dunya ila alamil barzah, beliau berpindah dari alam dunia ke alam barzah, justru Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani malah gampil dirawuhno. Setiap ada manakib beliau rawuh. Apalagi Sayyidina Syekh itu pangkat kewaliannya sampai mencapai min ahli darek. Min ahli darek niku wali sing nalika ditawasuli, wali sing nalika dibaca manakibnya, wali ketika dikholi datang langsung. Itu min ahli darek. Itu seperti Syekh Abu Bakar bin Salim niku sama. Lah Mbah Hasyim Asy'ari nggih ngoten. Ketika Mbah Hasyim Asy'ari tesih sugeng terima acarane Pak Prapto ya angel, nggih mboten. Ya ora ora. Wong Habib Umar Mutohar, muga-muga sampun kondur beliau nggih. Mugi-mugi tambah saras, amin Allahumma. Tambah saya, amin Allahumma. Panjang umur beliau, amin Allahumma. Amarga beliau di dunia dakwah niku masya Allah banyak diterima masyarakat, dan masyarakat banyak memahami apa yang disampaikan panjenenganipun Al-Habib Umar bin Al-Habib Umar Al-Mutohar. Tohar kok mutoyib piye ta? Al-Mutohar. Toyib, toyib. Saluh. Masa ana bangsa Habib Al-Mutoyib no. Al-Mutohar yo.
Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi berkah, amin Allahumma. Dados kados Mbah Hasyim Asy'ari ngenten niki empun pindah alam. Justru beliau, maka beliau niku nek angger kepengin ra umur iki ya langsung tutup. Beda nek ijek urip. Nek ijek urip kan terbentur jarak, nggih mboten. Ijek urip kan aran umbal. Lan nggo mobil nggih ta. Nek Sunan Kalijaga nggih ya, nggo kontak kotang Antakusuma. Mletik tanpa sotang, mabur tanpa temenan, di kotang iku ya ampuh. Aku mau kembang Sri mene karena elit tutuk ah. Ora mikir dalan terjal kira. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanipun kawula selalu berpesan dimanapun saya mengisi tausiah di setiap acara, walaupun itu event-event secara pribadi, bukan event organisasi, kados ngeten iki event pribadi sih, Pak. Kan mboten event-event organisasi. Tapi event pri kibarkan bendera NU dan terlibatkan pengurus Nahdlatul Ulama, maka Mbah Hasyim Asy'ari dan pembesar-pembesar NU ingkang sampun pindah dunya ke alam barzah akan datang berbondong-bondong untuk mendoakan hajat panjenengan sedoyo. Berarti dalu punika hajatipun Pak Prapto didongakno Mbah Hasyim Asy'ari, didongakno pembesar-pembesar Nahdlatul Ulama, Syekhuna Khalil Bangkalan, panjenenganipun Raden As'ad nggih bin Samsul Arifin, para pembesar-pembesar NU akan datang bahasan genggong nggih mboten. Niki rawuh berbondong-bondong rohipun datang di tempat ini mendoakan hajatipun panjenenganipun Bapak Prapto anggenipun ngekholi tiang sepuh. Secara otomatis kalau yang berdoa seperti beliau, yang berdoa wali-wali seperti beliau, otomatis akan terkabul hajat kula panjenengan sedoyo. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amarga ngeten ngendikanipun Profesor Doktor Al-Muhaddis fi zamanihi Al-Habibul Imam Al-Kutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Gadir bin Fagih, beliau dawuh faruhuhu tawafatun bainakumu tulahidul kulla fala tamdaru. Ruhnya seorang wali yang memiliki pesantren, ruhnya seorang wali yang memiliki organisasi, ruhnya seorang wali yang memiliki murid, maka wali-wali tersebut akan rohnya mengelilingi pondok pesantrennya, mengelilingi di mana organisasinya ada acara. Berarti Mbah Hasyim Asy'ari rohnya akan datang ke tempat ini untuk mendoakan hajatnya panjenenganipun Pak Prapto, karena Pak Prapto berani dengan tegas, berani mengibarkan bendera Nahdlatul, bangga mengibarkan bendera Nahdlatul, bangga mendatangkan pengurus Nahdlatul. Masyaallah niki lho ora. Mulane ibu-ibu, bapak-bapak sing kundi hajat, mbuh ape nyunat, mbuh ape mantu, pokok yang anggere duwe acara rawuhno libatkan pengurus Nahdlatul. Sing penting ke pengajian, yen nanggap orkes aja. Paham? Engko nek nanggap orkes malah mbek degno gendera NU. Banser mbek kon jaga maksudmu. Ya malah teter no. Bar seduk ngarep malah lah malah krepot meneh. Nggih mboten? Iki event-event sing masalah keagah, karena Orhasi Nahdlatul Ulama itu organisasi keagamaan. Sallu ala Nabi Muhammad. Dumateng Bapak Petinggi Desa Singorojo, Budi Pak iki. Oh. Iki Pak iki. Ora. Oh, Samian. Senyummu koyo close up. Samian senyumnya insyaallah. Suwe rak petuk sampean aku kang sampean. KKN. Loh. KKN. Cilik tapi kuliah nih. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Bapak Petinggi atau yang mewakilinya ingkang tansah kula utamiaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyaaken Allah, amin Allahumma.
Semoga atas kepemimpinan beliau desa Singorojo menjadi desa yang lebih baik ke depannya. Amin Allahumma. Dumadeng Bapak Suprapto berserta adik-adik ibun selaku ashabul hajah. Mungkin-mungkin hajatnya tansah dipun ijabah dening Gusti Allah, dikabul dening Gusti Allah, angsali danipun Rasulullah, angsali danipun wali-wali, sehingga Bapak Ibun engkang dipun kholi Bapak Jasman adalah Ibu Sarpah lan Lek Sukarman adik Sutomo, muga-muga tambah jembar padang kuburanipun. Amin Allahumma. Amarga entuk ridanipun Gusti, entuk ridanipun Kanjeng, entuk ridanipun para wah, otomatis keluarga ingkang dipun kholi dalu punika tambah sekeco ten alam barzah. Amin Allahumma. Dumadeng grup Rebana Jawaso pimpinan samian tuwa-tuwa nggih, Jawaso iki termasuk grup lama nggih mboten, dan selalu eksis walaupun tua tapi rak mau kalah karo sing nom nom, dan kekompakannya sampai mulai awal pol saiki yo caiki caiki yo istiqomah sawet nyamono nyamo jidure kok tajur ngono kae. Jadi barokah Jawaso, alhamdulillah. Mugi-mugi Jawaso dengan solawat yang mereka lantunkan mampu menghipnotis masyarakat untuk senang membaca so, untuk cinta kepada nah, senang karo sunai Kanjeng. Ya Badaratim, ya Badaratim, min hazagun lagamali madayu al madayu sistem hadi dumateng rekan-rekan penari sufi dumateng krusoting napa Kang Joko. Oh, Joko iki lho Joko soting nggih mboten ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma.
Bapak-bapak soho ibu sederek-sederek sedoyo ingkang rawuh ten majelis taklim dalam rangka haul yang keenam atas meninggalnya almarhum Bapak Jas dan Ibu Sar Lanle Sukar adik Sutomo. Mugi-mugi kesyukuran dalu punika jenengan saged rawuh. Amarga tiyang niki sing penting niki syukur, nggih mboten. Dengan syukur maka jenengan kula kacatet sebagai kawulane Gusti Allah ingkang sae. Amin Allahumma. Prene ketoke syukur niku enteng tapi kenyataanipun Gusti Allah ngendikan bismillahirrahmanirrahim wa qalilum min ibadiyas syakur. Walaupun syukur iku ketoke gampang. Ucapan terima kasih itu mudah tetapi kenyataanipun Allah memberikan nas sithik umatku sing gelem syukur. Padahal muni alhamdulillah niku enteng bar mangan alhamdulillah. Tapi rata-rata tiyang niku nek ape mangan aran gremengse. Bahkan dipun ngendikaken gurune kawula Habib Ahmad sing dadekake panganan marai lara. Janjane panganan niku marai sehat kabeh. Berhubung panganan sedurunge mbek pangan mbek gremengi, iki lho sing marai penyakit. Mangan wis gremengi nek dipangan. Racun sih nggih mboten. Ra mlawut kok tempe marai budek. Ale barbare tinggal sing wedok ngekom-kom banek entek sepiring. Iki tempe dadi penyakit amarga mbek pae. Pae to wong bojomu air serik kok. Nggih mboten. Bojomu air serik gara-gara mbek pae to masake apa meneh Gusti sing gawe kedhele, sing iso ngrubah kedhele di dewadahi plastik dikeki ragi male tempe. Tempe sing gawe kan sing racik kuwe tapi sing ngersakno dadi tempe Gusti Allah. Nyatane ana tempe dikeki ragi ora dadi tempe kok. Nggih mboten. Lah iki lho Gusti Allah mung jenengan tekan gelem syukur. Lah termasuk Pak Prapto adalah sak sederekipun dalu punika niki melaksanakan hakikatus syukri. Hakikate syukur niku mensyukuri apa sing diwehna dening Gusti Allah melalui tiyang sep. Amarga jenengan dereng dianggap syukur kali Gusti Allah nek durung syukur kali tiyang sep. Kok meneh kali tiyang sepuh jenengan dikeki wong tewel ora matur nuwun niku lho dereng dikatakan syukur. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia maka dia dinilai belum bersyukur kepada Allah. Kowe dikeki tewel wong anggere menang. Si apik ya yo tewele ya anggere ngono, Dik. Diteri durian wong anggere menang ora muni matur nuwun. Niku digereng katakan syukur. Walaupun ke matur nuwun kali Gusti Allah dereng dianggap syukur amarga dereng matur nuwun kali menung. Lah Gusti Allah menjadikan barometer terima kasihmu kepada orang tua baru diterima matur nuwunmu kali Gusti. Sehebat apapun jenengan bersyukur kepada Allah, sehebat apapun jenengan mengabdikan diri kepada Allah, solatnya engkau jaga, perintah solatnya engkau jaga, perintah jamaah Rasulullah engkau jaga, engkau selalu tepat waktu, engkau melaksanakan puasa, puasa sunnah pun engkau jaga, engkau beribadah haji, umrah pun engkau lakukan para rawuh. Tapi jenengan nalika tidak baik sama orang tua, hubunganmu tidak baik sama mertua, maka semua itu tidak diterima oleh Allah. Kembalinya ke orang tua. Ke orang tua berawuh, ngambung tangani Habib Barokah, ngambung tangani Kiai Barokah. Tapi nek kedurak tangbung ngambung tangani ma'amu pa'amu, kira bakal untuk Barokah ngambung tangani Kiai atau Habib. Ngambung tangannya Habib berkah. Kenapa? Rasul pernah mengatakan man shafahani au shafaha man shafahani dahalal jannah. Au man ra'ani au ra'a man ra'ani dahalal jannah.
memandang wajah Habib, memandang wajah orang alim itu dinilai ibadah. Karena kiai punya guru, gurunya kiai punya guru, gurunya punya guru, sambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong sing tau roh kiai ring tau Kanjeng Nabi utawa wong sing tau roh Kanjeng Nabi moko dianggap ibadah, bahkan dinilai bakal mlebu swarganipun Gusti. Wong sing tau salaman karo Kanjeng Nabi utawa salaman karo wong sing pernah salaman karo Kanjeng Nabi swarga. Kiai pernah salaman dengan kiainya, salaman dengan gurunya, salaman dengan gurunya, gurunya sanatnya sambung kepada Nabi, otomatis. Tapi jenengan emut, semua itu tidak akan pernah mengalir berkahnya kepada jenengan Kulosdoyo nek jenengan dora tahu ngambung tangane wong, dora tahu ngambung tangane mer. Kadang-kadang jenengan nek dijak ngolungo ziarah makame wali semangat. Berziarah makame wali pahalanya luar biasa. Sampai Nabi pernah mengatakan, julusuka sa'atan amama waliyin hayyin aw mayyitin khairun min ibadati hatta yanqati ubadanuka iraban iraban. Dudukmu di depan seorang wali, wali tersebut masih hidup ataupun sudah meninggal dunia, itu lebih baik, lebih berharga dari ibadah jenengan sampai badan jenengan terpotong. Iku lagi dok gone wali, sowan deh gone wali. Tapi jenengan emut ziarahmu ke makam wali, tahlilmu di depan seorang wali, membaca Qur'anmu di depan seorang wali, semua itu tidak akan pernah mengalir barokah sedikit pun ketika engkau tidak peduli berziarah ke makam kedua orang tuamu. Na'udzubillah min. Kok meneh wali, nabi pun engkau berziarah ke makam nabi tiap tahun, tiap bulan engkau datang ke sana, tapi engkau tidak peduli dengan ibumu, tidak peduli dengan ayahmu, maka engkau tidak akan pernah mendapat barokah nabi. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Karena Allah sendiri yang berfirman, bismillahirrahmanirrahim, anishkurli wali wali daiga, matur nuwun awakmu yang aku Allah, bar matur nuwun yang ayaku Allah, matur nuwun yang wong tuamu. Ayat ini mengandung arti sehebat apapun terima kasihmu kepada Allah, tapi engkau tidak berterima kasih kepada orang tua, terima kasihmu tidak diterima oleh Allah. Makanipun Pak Prapto dalam adik-adik ipun malam hari ini kepengen memperbaiki hubungannya dengan orang tua. Supaya apa? Ibadah-ibadah Pak Prapto, semua yang dilakukan Pak Prapto dengan acara menghormati ibunya, menghormati bapaknya, menghormati keluarganya yang sudah meninggal, maka Pak Prapto dan semua saudaranya ibadahnya justru akan diterima oleh Allah barokah ngekoli wong tu. Midi jenengan bu nangis ta anakmu ta putumu putu iya makane ren garmen insyaallah nggih mboten ya Allah jeporo niki jeporo dirusak garmen do kerja kabeh anake cilik-cilik titipno mah. Saki duit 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 padahal wong wedok niku tiangnya negara, tiang negara didereduk garmen kabeh rancen ambruk. Hah cagake sewengi-sewengi nok kono ya. Almarat lho iki ngok lho iki memprihatinkan lho Pak, kudune dipikir niki. Ngira fatayat dok kene iki entek. Entek. Karek muslimat. Akhirnya supaya arek isin muslimat diseragami fatayat. Iya ngaku dudang fatayat kok tua-tua aku ngono kok. Jebule iku supaya larak sik ketok entek. Nggih mboten. Lho kita harus pikirkan, aja duit entok, ya donya ya ah. Ayo dok kono dok mikir akhirat donya terus. Bojone ora kurus kok piye? Mulai kesel loh. Bojone mulai oleh ati semplak. Shallu ala Nabi Muhammad. Memang bener. Nggih. Wong jajah zaman akhir ora usah nganggo bedil. Ora usah nganggo tombak.
ora usah nganggo bom. Dimingi-mingi du, dimingi-mingi peker, selesai. Sing wedok lari tunggang langgang kabeh ra ana sing ngurusi. Oh, saya takut 10 tahun yang akan datang iki sing ngemiki lanang-lanang. Susune udah disesek, dioperasi. Muga-muga do sugih kabeh sing do begawe, amin Allahumma. Muga-muga do cepet sugih, amin Allahumma. Sing do begawe mobilnya api-api, amin Allahumma. Omahe api-api, amin Allahumma. Nek wis dhuwit kan durak be. Ka wis durak wae. Sekarek ngojah. Ya Allah, ya begawe ya oleh. Tapi ya aja sampai ngalekno sembarang. Lho, harus kita pikirkan lho, aja ado ngangger. Wis ora apa-apa suwene ana iku temenan, montore api-api, sembarang kan temenan ayu-ayu, heeh, do pegatan kabeh. Ya iya lho. Oh, ora pau petuk sing lanang kok. Sing lanang no omangger mule ceng kruwo tak mergo ngrumati anak. Ade edukon pabrik ketemu ngateno perkis. Sallu ala Nabi Muhammad. Kelihatane pegatan Indonesia paling besar di. Ayo. Ya Allah, wayo piye ta? Rondo rak mekakat. Muga-muga do apik kabeh, amin Allahumma. Kita tetap berdoa, nggih mboten? Muga-muga Jeporo aman, amin Allahumma. Jeporo saya, amin Allahumma. Sing do begawe ya muga-muga aman, amin Allahumma. Sing do rak begawe muga-muga ya tukari diduitan. Nggih. Engko do nduk kono kabeh lek sing ngiseni muslimat sapa, sing ngiseni fatayat. Temenan muga muslimat itu ditompo nuntu entek jali. Muslimat kan mesti tunggu soal tua. Meripati rak arung lebok no bola ada yang kesasar sasar. Malah rak bar pabrik. Gitu betul. Semoga muga doa dari saya kabeh, amin Allahumma. Mungkin ini ujian, tapi jenengan harus emot. Pesene kiai kiai kuno. Penjajahan di zaman akhir tidak harus dengan perang, tidak harus dengan senjata. Cukup diiming-imingi du akhirnya lali kabeh anak elah lali bar mangkat berarti bayi ku bar selapan tah berarti bayi langsung mangkat berarti bayi langsung mangkat jenengan ngertos wong wedok berarti bayi ku cara mobil ku bungkar mes kabeh nom kabeh kembali muda lagi. Mulane nek wong bar di bayi ora oleh ngopo? Ora oleh ngopo-ngopo sih? Angger sembuh. Sembuh jong, cara Jawa si, bokong elek nggih dikeki gunting. Sing lanang nyerak-nyerak wedi gun. Iku isyara. Kowe nek nyerak-nyerak potol kowe. Lho iya, mulane wong Jawa nek bar di bayi dipilih pilisi mripate amarga anyar organ mripate anyar nek ra dipilisi gampang trak gampang bilo ora er semua anggota badannya kembali seperti muda langsung begah insyaallah saken muga-muga sae sedaya amin Allahumma sallu ala Nabi Muhammad gara-gara mak ibu mau liwat aku dong terus tokono-kono mau piye ta. Tapi piye meneh kudune kan mikirno niku kira. Aja mikirno montor apik entok, mikirno agamane Gusti Allah. Iki lho pikiran engko kedepane apa anak-anak kula jenengan sedaya nggih mboten. Aja anggo duit ora mati nyembah duit akhirnya kerak sholat kerak poso akhirnya sing penting duit tuh duwe tapi akhirnya kerak sholat akhirnya poso akhirnya ruwet teter mati mlebun roh saatnya ya nang paham ya nang ya Allah sallu ala Nabi Muhammad para rawuh sedaya ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur niku nalika wong tu anak kok gelem ngadakno ngeten iki hakikatus syukri.
Sak nyatane syukur ya dalu niki Pak Prapto. Nyukuri Pak Prapto dilahirno dening tiyang sepuh. Makanipun wonten seorang wali yang mengatakan orang tua niku minangka gantine Gusti Allah no alam dunya. Maksudnya napa? Amarga jenengan nek lho betul yang mewujudkan jenengan kula Allah. Manusia pertama kali sing damel kan Gusti. Pertama kali Allah membuat manusia tanpa ayah, tanpa i, yaitu Nabi Adam alaihis. Setelah itu Allah membuat manusia tanpa ibu. Rupini pun ibu Hawa. Setelah Nabi Adam dan ibu Hawa bersatu, setelah itu kodratnya manusia diciptakan melalui kumpulnya seorang wanita dan laki. Ono proses matang. Ono proses melahir. Iku lah uang rak bakal ono duk dunya nih rak ono uang. Lanang tok ya rak iso. Piye dulu ilai lanang. Apa bedele cempolong ono am. Iso dadi bayi ta. Dirubung semut. Lu gimana? Wedok tok ta. Wedok iso meteng. Tak iso. Kudu ono lanang. Kok ana wedok ora ana wong lanang kok meteng. Iku berarti kasat. Allah menciptakan manusia tanpa ayah. Nabi Isa alaihis saiki normale menungso iku ya melalui bapak karo ibu entok ya ora iso. Mulane Al-Qur'an wa bil walidaini. Wong tuwa loro, lanang we itu betul sakit. Makanya pun ganti deh uang ganti deh Gusti Allah dunia iki uang tua. Maksudnya apa? Tanpa ibu dan bapak engkau tidak akan pernah wujud di alam dunia. Mulanya diatur nawau ngapi uang tua hormat karo uang tua ku fardhu ain. Jenengan duwe gelang kalung di kebonan ngekoli uang tua wae rasa. Gimana? Padahal wong tuwa nek duwe apa-apa iku temenan nek karo anak iku los dol. Nggih ra? Wah, nek anak duwe apa-apa iku mricik. Tak ini dikosek. Nggih mboten? Mulane Pak Prapto niki ngeki contoh. Muga-muga bar Pak Prapto muncul prapto-prapto baru. Maksudnya apa? Sing dadi wong tuwa do kholan. Jare nek sing diholi kudune kiai ora. Ngenteni kiai mbek holi non kon kiai malah lek kiai wali-wali ku malah nek ora mbek holi ora apa-apa mergo sangune wis berah. Ngateno iki lho. Jumadi iki lho. Sami'an iki lho. Jenengan kula iki lho sing butuh kiriman. Cara ibate wali-wali niku sowan nggone Gusti Allah, sangune mumah-mumah. Upama ora dikirim aman. Tapi kenapa kita dianjurkan mengholi wali, mengholi para kiai, mengholi para habaib, mengholi para sesepuh litabaruk ngalap baro. Justru jenengan kula iki sing kudu diholi, Pak Amu, Pak Aku. Amarga sangune ra pateko. Nalika wong ngibadah lagi tua-tua lagi ngibadah. Nggih, nom-nomane teko togel merkutuk. Ndi mboten? Tua-tua lagi to. Arek sedo rak mbek kali malah sakake. Justru ngendikanipun kami punya guru Samahatul Habib Abdurrahman Ibnu Samahatul Ustaz Al-Habib Abdullah bin Abdul Ghadir bin Fagih. Orang-orang seperti kita inilah yang harus dikhali oleh Allah. Amarga jenengan kula nalika sowan dening Gusti Allah ora patek duwe sangu sik rada akeh. Ini kudu dikirim, kudu ditrans. Nggih mboten. Mulane Pak Prapto ya dalam rangka transfer. Transfer nggone makane Pak A. Pak A supaya kepenak. Ngene iki makane Pak A temenan upama iki dina Pak jenenganipun Mbah Jasman. Iki kok nggon swarga ekonomi. Iki langsung dijemput dipindah ning swarga VIP. Amar untuk kiriman kok bi, untuk ki, ki dina ya mbah kaji mbah jasman ini ya mangan dok puyo sih mumo, tapi yang pirang-pirang piring loh no.
Karena di tafsir Al-Ibris wong sedo niku Kang Banzer, wong sedo niku nek dikirim apa niku mangke diwujudno to mriko. Dikirim dok ku yo, yo dok kono engko kiriman dok. Tapi ora lung do pecah kabeh. Iku jadi dok enom tapi jadi ku. Urung tak pecah lek pecah dhewe teh. Selalu ala nabi alhamdulillah. Temenan baca seman ini ki untuk kiriman Pokari Sweat, untuk jeruk. Mulane jenengan lek ape sedekah kanggo wong mati ku golekno sing istimewa. Aja jeruk elek-elekan. Engko Pak Amringes mringes nduk kono. Iya, ngirim jeruk kecut tidak ana. Ngelirik kiri kan apa semongko tanpa biji gitu. Iki makmu kan Pak Amru, kono kan ora nyebar-nyembur sih. Wis ngirim nggone wong nduk kuburan nek semongko lek bijine ngrentep. Lah Pak Amru. Sallu ala Nabi Muhammad. Lho kancamu nang ndi Kang Derano? Ngising. Kancane ra ono deh. Embung amit. Lha iku seperti itu. Makanya Kanjeng Nabi ngendikan, wong nek sedo niku paling seneng dikirimi dengan sedekah dengan apa yang disenangi ketika masih hidup. Pak Prapto. Ndi Pak Prapto? Ndi Pak Prapto? Kang Prapto. Pak ane jenengan senengane apa Kang Prapto? Dok puyo iku dah. Klengkeng. Senengane apa Kang? Kulo nek. Wong iki aku takon iki Kang Prapto kae lho yuk kowe golek sik. Mbah angel kadhanamu. Apa ya Kang Prapto? Heh? Melut. Larut. Enggak Kang golek anu. Lho nggih, Imam Nawawi niku senengane apel. Imam Nawawi Damaskus niku. Pengarang kitab Riyadhus Shalihin. Beliau niku nalika sakit parah niku beliau kaya kudu makem apel. Mulane wong sik wong nek lara nemen kok kudu apa-apa. Iku turutan. Iku memati. Dikadali kok. Tapi aja salah paham, golek kedhe salah paham. Lagi lara weteng, "Ma, aku tuh kono anu sih, Ma. Kayak memati no." Iki yo ora mesti wis nemen temenan ngono lho. Nemen saestu. Imam Nawawi kaya kudu ap terus badani kurung situ sik didahar. Malamnya ada wali yang ngimpi kepethuk Imam Nawawi di surga niku beliau disuguhi pertama kali ap ngono lho Kang Mas. Apel kok apem. Bocah rebana iku wae. Apel iso apem lho. Joko-joko le do mbuh ra karukan. Joko tuwa. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya Kang Prapto mangke dicek. Makane jan tesih sugeng Kang Prapto. Tesih. Ku takon ana, pake senengane apa ngono. Lho, sarpah iki sapa? Mbah. Oh, maro sapa? Piye ta? Jare urip kemuni sedo kabeh. Pak Jasman. Ibu. Oh, ki mertuane Kang. Ki mantu sing apik ngene iki. Muka-muka mantumu do genah. Amin Allahumma. Soalnya kadang-kadang mantu ono sing dladot kok. Petuk mertuane lek cuek ke. Kadang-kadang mertuane moro lek tinggal mancing ndak ono. Lho, jare mertuamu moro, sumpek aku awerdi. Ale anake meteng terus ndak ono. Sumpek karo mertuane lek anake ditengi terus. Bocah dladok jengene. Ngene Kang Prapto. Kang Prapto ini termasuk apik ini mendukung istrinya untuk mengirimkan doa untuk bapak ibunya. Amin Allahumma. Amarga Kang Prapto ngendikanipun Sayyidina Umar Ibnu Khattab, seandainya jenengan membalas keapikane wong tua, seandainya di dalam Islam ada ajaran reinkarnasi, Kang Prapto itu lahir kedua kalinya. Kok mau Kang Prapto umur lahir ke pertama iku pol swidak tahu. Panjang umur sehat wala. Dia ngomapi imaan ini sekoyo bo ciri ane kurang tahu dah blas bayi kurang tahu nguyo imaan ini. Padahal bayi siapa sih yang nggak tahu nguyo imaan ini ditusi tiba-tiba dah ingatir ya no.
Ketawro ana mak ngamuk-ngamuk. Ih, kok ndak ana. Ih, dablek kaya pamu blokoh. Iku wong tuwa ora ana wong tuwa ngamuk-ngamuk nggih, Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Kang Prapto iku apik karo makane terus selalu berbakti kepada ibunya. Kang Prapto meninggal umur 63 tahun. Ketika 63 dilahirkan lagi ke alam dunia, dadi anake makane neh. Iki sampai ngono Sayyidina Umar. Seandainya di dalam Islam ada ajaran reinkarnasi, padahal tidak ada. Sing ana ajaran reinkarnasi ku kerasakti. Gimana? Nah Islam tidak ada, mati sudah. Orang meta metu hukum noh buhong. Iki kang Prapto metu meneh. Dadi anake makane meneh. Dua kelahiran 63 tahun lagi Kang Prapto apik karo makane terus iku urung iso bales apike makane Kang Prapto urung iso paham nang kowe bales nalika makamu ngeden urung iso nang dumunane ra bakal iso bales apike wong tua kecuali suar makane pun sebagai anak anak yang dikatakan saleh anak yang berbakti kepada orang tua selalu mengedepankan kebahagiaan orang selalu memikirkan orang jenengan nek emot nih wong anak kok gelem mikirno wong tuwa mikirno omahe mikirno mangane jenengan ngertos sing mikirno mangane jenengan sing mikirno omahe jenengan ora trimo menungso menungso biasa dak trimo nabi langsung Allah langsung turun kowe los karo makamu ke los karo pakamu Gusti Allah los karo kowe. Tapi nek keperhitungan karo makamu, mericik karo makamu, medit karo makamu. Wong nyile montor ora nukakno bensin diamu. Wis tuwa ngono ora mikir. Lah pakane dimikir-mikirno. Nek padahal nduk bendhe ngentekno bensin separan. Makanipun ayu. Makanipun iki mangke supaya dosa jenengan tambah mantep kali tiang sepuh, mangke saya mengulas tentang wong tuwa di sisi Allah. Wong tua di sisi Rasulullah, wong tua di sisi para wali-walinya Allah supaya jenengan mangke tambah mantep kali tiang sepahipun amin Allahumma. Tambah saya kali tiang sepahipun amin Allahumma. Tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu oh, kasih sayangmu padaku. Oh ibu belainmu aku rindu. Oh ibu belainmu aku rindu. Terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu kasih sayang. Ingin selalu bersama.
bukan di dunia saja, semoga kekal di surga. Oh ibu, salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selalu kita haturkan keharibaan kepangkuan Nabi yang selalu jenengan kula idolakan, Nabi yang selalu jenengan kula harapkan syafaatnya. Syafaat terbesar hanya milik Rasulullah. Mugi-mugi jenengan kula angsal syafaatipun Kanjeng Nabi, amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Kata Nabi, ada 4 dosa besar, kata Nabi. Ini hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Abdullah bin Abu Bakar Anas, an Sayyidina Anas ibn Malik, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi berbicara kepada sahabat waktu itu tentang dosa besar. Di dalam riwayat ini Nabi menyebutkan ada 4 dosa besar. 1, asyirku billah, menyekutukan Allah. Ibu, ketika jenengan diterangno menyekutukan Allah, jenengan merasa aman. Aman aku ora nyembah berhala kok. Aman aku ora nyembah watu, nyembah watu kok. Tapi jenengan ada istilahnya syirik yang samar. Musyrik tapi gak apa-apa ketoro. Tapi berbahaya.
Ini yang dikatakan oleh Nabi, nanti di akhir zaman umatku akan menyembah istrinya, umatku akan menyembah pekerjaannya, umatku akan menyembah hartanya. Ini yang dikatakan Nabi di akhir zaman nanti berawal. Maksudnya apa? Mereka mementingkan urusan dunia daripada menyembah Gusti, nyembah weduse. Dek boten yo napa, wayah asar adzan nek malang nyangking sak warit. Golek ram. Berarti jenengan mentingno Allah tinimbang wedhus. Ya mentingno wedhus tinimbang Gusti. Bu. Jenengan nate ring karimun napa dereng? Jenengan nate numpak pesawat napa dereng? Dereng kabeh ya. Piye iki? Wis kene wae, kowe tau diceritani wong ring karimun ta mboten? Kowe tau ziarah ring Bali dereng? Dereng kabeh ya. Ngene, Bu. Jenengan umpama ring karimun jatahe mangkat jam 7. Kan harus tepat sampai jam 7 ta mriko? Nek ora tepat kan kowe ditinggal. Kowe mulai tunggale yo. Nggih ra apa-apa. Lek ngejak anak niki oleh mulai, bebas. Mulane nek kowe koyo di harapan burut ngejak anakmu. Iku kan sik loro, ora masalah. Soalnya mangku anak itu kesel, gitu betul. Mana lo? Mulanya sih udah ngejak anak-anak mulia. Lo apa-apa? Blurut kok pengajian itu dosa gede ngedikani pun Al Imam Abdullah bin Umar. Dosa besar. Karena apa? Walfiraru min az-zahfi. Lari dari medan perang. Nendok ben iku melayu ngopo? Nalika perang melayu. Iki termasuk kan perang sih. Merangi hawa nafsu, merangi kebodoh, perang gurung lebar kok mulai berarti ke melarikan diri dari medan. Mulane blurut ke pengajian termasuk dosa ged. Tapi nek ngejak anak cilik oleh blurut. Ngejak cilik ora kena hukum kok, nggih mboten. Mulane nek di harapan koyo kepengin mulai ngejak anakmu, ora di anak-anake wong-wong. Nek gelem nangis ciweli no. Oh. Cara nomor loro oleh blurut iku nek mencret. Oleh mencret iku oleh blurut. Menek tuwa-tuwa. Wong cilik mencret, cilik klepe anyar sih. Mencret peceret ngono, Dek. Apa menek tuwa-tuwa sing mencret, mana kocar kacir no. Makane sing mencret mulai ra masalah. Solo alo ke mencret. Iki mau bareng samian. Samian sing mencret terus. Ndek mangan nyamono, nyamene lek teko semono wae, Dik. Lah berarti dhek mencret terus. Pangan orang. Tagane larutan iki. Terus sampean. Temenan. Endi ta, Sam? Ambo. Inilah artis kita. Samian. Susu lagi tak obe kue gulo soda kau sing ora oleh ditolak itu termasuk susu mulane ki anggere dikei susu wong iwot dikadani kok ada tiga sedekah yang tidak boleh ditolak kata Nabi. Siji susu nomplek mulane anggere nongeki susu terima. Nomor loro minyak wangi. Wong nek dikeki minyak wangi wong diteri. Mulane pas Maulid ning ana ngedum minyak sih, Pak. Niku diterima. Cuma anjengan sing ngedum minyak iku sing sadar diri, minyak nyong-nyong mbek dum. Sing enak ngono lho. Jilo stil, polo spot, trendy boss ngono lho. Ora nek minyak fresh care. Jadi bacarane sementara ini kadang-kadang jenengan lek pas Maulid kan mbek nong-nonge ndak boleh. Hadis yang musalsal ilan Nabi, kalau kamu dikasih minyak seseorang itu harus seperti ini. Ndak boleh seperti ini. Dileng-eling Kang sing pecinta Maulid nggih. Iku kanca-kancamu lek ana sing didu minyak kok ngene, aja oleh kandhani. Ndak boleh. Tapuk piye ta? Angger tapuk. Sami anu gue rak pakat. Cewili gue apa deh? Tapuk lek ndak. Aja. Loh. Tapi
lho cilik oh ngono ku luar biasa lho. Lho berat lho, cah cilik-cilik bojone pirang-pirang berat kok. Cilik umanaku kuat. Misalnya iso meletak-meletik sih. Nggih Kang Samian. Bojone pirang-pirang Kang Samian. Ku amin wae aku siji ngene kok ku amin wae. Mati. Lah sahabate Kanjeng Nabi Abdullah bin Ibnu Mas'ud cembili sampai beliau iku nek anger menek nang ana angin iku koyo kabur. Tapi alime luar sampai Nabi pernah mengatakan seandainya kaki pas waktu itu kan sahabat do guyu sih. Koyo terkeceplosan gujeng. Kanjeng Nabi lu ngendikan, "Kamu tahu seandainya kaki Abdullah Ibnu Mas'ud ditaruh di timbangan amal dan amal seluruh kalian semua di sini, maka masih berat kaki Abdullah Ibnu Mas'ud." Loh Masya Allah. Ngono loh Kang Samian. Paham Kang Samian? Angger paham nih. Bu paham borak. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi nomor siji susu, nomor loro minyak, nomor telu nek ketiga iban bantal. Jemur tamu tegene tiang, bantal niku tanda penghor. Mulanya biasanya pun di tempat-tempat para habaib, di tempat-tempat para kiai, itu biasanya nggon ligi ana bantal. Mulanya Kang Prapto iki lali ra ana bantale. Ha, nduk sik waduh lek pol kene ku ndak ana. Lah malah turu. Ora apa-apa Kang Prapto. Iki nyerak ana bantale Kang Prapto. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi melane nek disogati susu senajan kok rak doyan harus diminum walaupun sedih. Itu sunnah. Tidak boleh berdawu. Salah nomor 3 hal yang tidak boleh ditolak ketika diberi seseorang. Sol melane kita ombe. Nggih mboten. Apa jaluk samian engko sik. Join kok Kang Samian karang. Oke Kang Samian. Siap terus deh. Suwir atau kepanggit ya mbak. Mungkin agar kalau main kok hilang mbak. Jadi kancak-kancaknya KKN. Merah ngono loro nemen ning. Jan-jane kanca-kancamu iki Kang Samian iku ndodok. Karo kowe kudu ra seneng. Kang gerak mangkat nemen iki ngono lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Kita kembali ke pembahasan borau. Jadi kula panjenengan wekdal niku asyirku billah. Jadi dosa gede pertama niku menyekutukan Allah. Menyekutukan Allah niku termasuk mau ke umbal kapal jam 7 tepat kudune tekan dermaga. Nek kliwat semenit bae. Kliwat 2 menit bae ditinggal jenengan. Jenengan nate ana umbal kapal terus wis mlaku terus mundur ngono ta. Enteni. Ke tau umbal pesawat nek bis iso ngenteni mandek. Mandek. Ketawa ana pesawat, umbal pesawat keri di mundur mandek ngono. Nah. Bayangkan. Jenengan kula dipanggil oleh Allah wis dikandani nyamono nyamene dhuwur ku jam 12. Kowe salat wis setengah 3 kok. Gusti ora apian sih. Monggo ora apian wis ditutup sih. Juga ada ni setengah lu ngono lu. Ikut teko awit kahi pol saiki dek teko solat asar setengah telu, maghrib setengah pitu, duhur setengah telu, asar setengah malah epiak nyorok i telepong. Urung solat asar iki lek malah mekram. Jatuh rak solat sik lagi mekram. Malah kue nongko sampai kue rak solat perkorong golek rambanan, perkorong ngrumati wedhus. Sok dino kiamat nalika kowe disiksa Gusti Allah. Golek ana pangeranmu. Sinten Gusti? Pangeran kula jenengan tok. Ora. Kowe nalika nduk donya ora mikirno aku, ora mentingno aku. Ya Allah Gusti, kula mikirno jenengan. Ora. Wedhusmu kae. Kono njaluk tulung wedhus. Amarga kowe mentingno wedhus. Hati-hati ora. Kowe kok sampe ora salat gara-gara ora angon wedhus. Kebakale mati dibruk wedhus. Nek enang kowe tunggale. Kowe kok sampe ra salat gara-gara ra salat kowe golek jangkrik. Kebakale dibruk jangkrik.
paham ya nang? Ke sholat betul. Duhur sholat, asar sholat nang, maghrib, isya, subuh. Ada di mulai bariki sholat ya Allah. Subuh setengah itu. Sami anemen. Nung subuhnya setengah itu udah ada. Nung setengah lima aku subuh, setengah itu lagi so. Sugi Gusti Allah menggora Rahman Rahim ini wapu isi. Gusti Allah api anteman so ya Allah. Mulane tapi ini jadi sholat jadi mending. Kadang-kadang dorak so. Sholat. Nung so Allah muka-muka jadikan kulo. Dorak menteng no urusan dunia sampai ngelalek no so. Jadi ini musyrik termasuk. Menteng no begawe sampai orak so. Ngemes jagung serak Jumatan. Bakalnya di menau, bakalnya kau yang ngerobi ada kuburan. Di blok mamal dek. Nak untuk bilamin, paham ya kang? So, sholat itu penting kang, kewajiban. Oke, sampai rak sholat, maka semua ibadahmu akan ditolak oleh Allah. Jangan pernah menyekutukan Allah dengan apa? Yang kedua, dosa gede. Ukul walidain. Gapah karo wong tuwa niki dosa gedhe. Dosa gedhene ra karu-karuan. Duh, jenengan kok apik karo wong tuwa uripmu bakal berkah donya ah. Mulane Kang Prapto jenengan nek Allah mulane kala ngene muga-muga istiqomah Kang. Duh, istimewa lo Kang Prapto. Nggih mboten. Salon wis melek-elekan hadi. Nggih, syuting wis loro nek. Rak serontol layar dipajang nuk kono. Iki temenan nanti abah ege beten. Muga-muga sakit istiqomah. Uang ku nek karo wong tua kudu los. Nah amarga makmu nduk ben karo mak lho, makmu karo anak, wong tua rata-rata karo anak los. Gelang didol gara-gara kebonan tek gara-gara nggih beten. Ora trimo kebonan awak entek gara-gara anak kok piye. Lho nggih beten. Mulane Kang Prapto kowe sik lemu sik ngono Kang kaya aku. Berarti kowe yo ngentekno banyu susu Kang. Nek yo gapa karo wong tuwa kuah. Kualat. Soale kadang-kadang anak saiki ya kon ngekoli wong tuwa bar adul kebonan rong M. Dilekno leane tuk gusuran, Dik. Lho nang, jare kowe kebonanmu payu rong M. Ngono ku mek gawe 100 mek gawe ngekoli pakmu rak teko apik. Ora, Lek. Wong kuntuk tuku-tuku dhewe, Lek. Ya Allah, anak begitu sombong. Rumangsane ndek ku tuku kebonan iku iso tuku-tuku. Kowe iso tuku kebonane 2 miliar, kowe iso tuku gawe omah apik, iso tuku apa-apa, iso tuku motor apik, mobil apik iku barokahe wong. Ngono Kang Prapto. Ra ana wong tuwake bakal rak tuku apa-apa, Kang. Ha tuku apa? Metu ae ora kok tuku-tuku. Kadang-kadang anak saya egois, aku tuku-tuku dewe. Padahal tanpa orang tua jenengan kula tidak akan pernah memiliki apa? Apapun. Makanipun Allah Subhanahu wa taala memuji orang tua begitu luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Setelah Allah mendoktrin manusia untuk menyembah hanya kepada Allah, setelah pendoktrinan itu Allah memperingatkan manusia karo wong tuamu sing apik. Lho ba'da Gusti Allah doktrin manungsa kon nyembah hanya kepada Allah. Setelah itu Allah memberitahukan kowe karo wong tuamu sing apik. Makane pun sampai malaikat Jibril ngendika akan merawuh, nek ana anak menangi wong tua lorone utawa salah sijine wong tuane, kok anak iku sampai ora iso mlebu swarga, berarti anak iku adoh saka rahmate Gusti. Berarti wong tua niku ladang suar. Benar yang dikatakan oleh panjenenganipun Al Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Asyatiri, ibu pintu masuk surga, bapak jembatan menuju. Makanya Imam Hasan Basri iku nek karo ibu-ibu luar biasa, sak jalukipun pun dituruti berdawuh dan kata-kata ibunya selalu diikuti. Beliau tidak pernah menolak apa yang dikatakan orang tua. Jenengan cek sejarah para wali, baca kitab
Siyaratul Shalihin, baca kitab yang di situ kisotul aulia, Masra'ur Rawi atau kitab-kitab yang lain. Di situ ada sejarah para wali, cek sejarahnya wali. Tidak ada satu wali pun kecuali tiambai pun ape kanit yang sep. Ora ono ceritane wali dong dlotok karo maane ramo. Kono wali kok dlotok karo maane kok dadi ora bakal dadi wali. Mentok-mentoke wali murid. Ora bakal dadi waline Gusti. Masyaallah, makanipun ayo diapik karo wong tua supados jenengan Gusti Allah sampai ngoten. Makanipun ayo diapik kali tiyang sep. Ayo, lagu ayah Kang. Sing dikoni kan ayah karo ibu iki. Ayah Kang. Ayah. Lho kepiye ta? Encen lho tanpa ayah kita tidak akan menjadi apapun, nggih mboten? Kapenya gero maamu ora iso. Kok dadi ibu-ibu lho to kira kadangan. Aku mak, nek aku karo kowe piye mak ndablek? Kowe nek karo mamak kualat nang. Nek karo pake ora pateo. Iki ibu keliru meneh tunggal ibu, aja muni ngono, Bu. Dong akhir anakmu gua apa karo pakane? Barang dilokno kancan, kok dadi dilokno karo pakmu lho. Jare mak ora pateo. Sing penting karo mak. Nek karo pake ora pateo apa-apa, jualmu apa kono. Tunggale ngono lho samian. Ke gua apa karo pakmu? Rokok makan. Samian kok makan. Ayo Kang. Ayah, ku kirimkan doa, semoga engkau terang di alam surga. Iku yo blurut aku, ora cah cilik, cah gedhe. Meninggalkan
Posisi orang tua di hadapan Allah begitu mulia. Makanya pun wong alim dikatakan alim, betul-betul alim wal amil bi ilmihi, nalika tiyambakipun tidak pernah merasa pintar di dua doa, di depan dua orang ini. Satu, wong dereng dikatakan alim, dereng dikatakan amil, senajana jenengan kiai, senajana kula jenengan ustad, senajana kula jenengan apal Quran, apal hadis pirang-pirang, tapi nek jenengan nduk nggon ngarepe wong tuwa ijik merasa lebih pintar, berarti jenengan belum dikatakan alim, bolo dawuh. Anak sapa wae? Kowe kan pomoke kuliah, iki mboten. Gelarmu S S papat ta ben. Es susu, es teh, walhasil es berah, es dua sebarang kalir, gelarmu merekutok, makamu rati gelar apa-apa blas, anaknya gelaran kloso, gelaran, secara keilmuan tan tetap pinter kue sih kang, tapi ketika kamu merasa sedikit saja di hatimu merasa pintar dari orang tua, jadi kan belum dikatakan pintar. Pinter tapi dereng amil. Alim tapi durung amil. Durung iso nglakon. Amarga wong alim sesungguhnya nek ngarepe wong tuwa gak wani. Yo dak wani. Amarga napa? Dia tidak mungkin menjadi seorang alim tanpa orang. Dia tidak mungkin bisa hafal Quran tanpa orang. Dia tidak mungkin hafal hadis tanpa orang. Dia tidak mungkin menjadi seorang kiai tanpa orang. Lho ngoten. Jadi jenengan durung dikatakan wong pinter, wong alim, nek durung nduk ngarepe wong tua merasa bodoh. Anak-anak saiki dodo-dodo kadang-kadang makane ngi masukan. Mbok teko aja gawe manuk kono sinang nang. Ngene lho. Ki dolar apa ta, Mak? Makane di dolar-dolar lho. Lho masamu iki luwih dolar. Kowe ora iso ngomong tanpa orang. Sing ngajari kowe ngomong sapa, Kang? Guru PAUD. Maamu, munggo kira ana sing marai ngomong maamu, ibu, bapak, wong tua sabar, orang ana wong tua, goblokmu ora ana. Wong tua ku sabar, dengan sabar melatih ngomong anake, netah alon, alon, bareng wis tuwa le, anake wis ganggas, maane lo, mlaku idik. Ayo melaku coklat jaget dipisoi, ya Allah na'udzubillah min iling-iling enang ma'amu dipisoi kancane loro atine, ma'amu dipisoi tanggane loro atine, ma'amu dipisoi dulure loro atine, tapi luweh loro ne wong tua atine wong tua nalika dipisoi anak lebih sakit dari putus cinta. Dikadali dong. Putus cinta iku lara ta ora, Kang Samian? Lumayan. Kang Samian iku ora tahu putus cinta. Amarga cinta monyet, Dik. Nggih, Mboten. Saya itu ada kejadian asli. Ana wong wedok, ya urung sik tuwa, Kang. Duwe anak-anak emang dablek, omongane kasar. Lho nelpon makane iku ora nelpon, langsung pembuluh darah pecah. Sak nalika niku. Amarga ternyata diomongi anak-anak sing ora. Makane pun hati-hati. Makane pun aja gapah karo tiyang sepuh. Nomor kali murid seseorang belum dikatakan alim, belum dikatakan pintar, nek ijik merasa lebih pintar dari gurunya. Walaupun guru di TPQ sekalipun. Lho nek betul-betul kiai temenanan, petok gurune TPQ cium tangan. Petok gurune nduk nggon madrasah cium tangan. Ora kaya saiki, lagi dudang kiai sithik nang petok guru TPQ nang kaya ora kenal ya. Lho, iku bumu nawarokae. Lho maksud mungkin diwarai pirang-pirang tahun lek iku bumu nawarokae ku ndak ono. Aja sampe. Jangan pernah merasa lebih pintar dari dua orang ini. Bahaya, ilmune marai ra baro. Ilmune marai Rahman, kau jadi kiai
itu jasa guru. Kau jadi insinyur, itu jasa guru. Kau jadi profesor, itu jasa guru. Jadi dokter, itu jasa guru. Jadi profesor, itu jasa guru. Jadi dokter, itu jasa guru. Jadi sarjana, itu jasanya guru. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi ibu, bapak, wong tua karo guru niki wae orang-orang yang luar biasa. Ojo sampe gak karo wong loro niki, megilan. Ma pinter kaya apa jenengan nek gak karo wong loro iki, ora bakal manfaat. Makane anak-anak, kowe nek kepengin berkah ilmumu, berkah rezekimu, berkah segala-galanya, berkah keluargamu kang prapto, anakmu berkah. Lho Kanjeng Nabi sampe ngendikan, kowe nek kepengin anakmu apik, kene kepengen anakmu apik, ngapik ana sik wong tuamu. Kowe nek kepengen de mantu apik, apik ana mertuamu. Dan dosa sing berantai, dosa yang selalu berantai balasannya itu uququl walidai. Dadi bodho. Jenengan kok di kowe de karo wong tuamu gua apa? Mungkin jenengan belum punya balasan, tapi suatu saat jenengan akan dibales oleh dulalah putumu ku gapa karo anak-anakmu. Kowe kok gapa karo mertuamu ditenano. Dulalah engko anakmu duwe mertua dek diyak-yak mertuane. Lu hati-hati niki. Dosa sing berantai, dosa sing balesane berantai, turun temurun niku gapa karo wong. Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum, kata Nabi. Api ana wong tuamu, api ana mertuamu, anakmu bakal apik, mantumu bakal kaya apik karo wong tuwa, kaya apik karo mertua. Kok iki dadi anak dledok, berarti yen pawakan saiki. Iki perlu ditirakati, nggih mboten? Dimuke dia karo mertuamu apik, karo mertuamu sae, mantumu pencilaan. Iki perlu ditirah. Tapi moga-moga anak-anak kula jenengan sedaya dadi anak-anak sing saya min Allahumma. Duh, di anak arah pate ape ku berat karo rawuh makan hati, gitu betul. Tapi jenengan selalu berdoa, jangan pernah putus asa. Setiap habis sholat kita selalu mohon kepada Allah anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh. Tapi konteks si pun pengen anaknya soleh, api o karo wong, api o karo mer, ngono kang Banser. Kang Prapto iki melu Banser. Barakallah. Bojone Kang Prapto, banggalah engkau memiliki suami Banser. Walaupun dia pergi ngepam, tidak membawa uang pulang, hanya rokok sukun kecil galing hati. Tapi jenengan harus tahu, Banser adalah kebanggaan Mbah Hasyim As. Kowe kudune bangga, bojone nggo seragam ban. Ngono, jenengan ora usah Banser-Banseran sih, Mas. Ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa ndek dunya, tapi kono akhirat bojomu menjadi pengawal-pengawal Mbah Hasyim As masuk swargane Gusti. Mbah Hasyim As sing kok takon, bojomu nanti prap? Keten wingking jupuken. Amarga bojone ngridani tiambake melu ban. Tapi nek kita di bojone Banser kok mang. Ngombah seragamu abot. Seragam abote kaya watu. Padahal wong wedok nek umbah-umbah bojo, umbah-umbah klambine bojone iku sak kumbahan satu pakaian 10 kebaikan. 10 kelbah 1000 kebaikan kok 10. 1000 kebaikan. Tapi nek mang ra sido. Oh, katoke pakmu ngetembol sing ngene. Engko ta lampune tak kabruk nangko. Iki ra sido 1000 ayu, setan merkutuk. Naudzubillahi min. Insyaallah Banser niku kebanggaan bro. Mulane seneng ana ndi bojo ban Banser. Aja susah, mulai ra anggo apa-apa ra masalah, penting kan nggo gedang. Gedang apa lo gedangku lho. Jenengan pikiranmu ngeres. Sallu ala Nabi Muhammad.
Loh, Masya Allah. Jadi wong tua di sisi Kanjeng Nabi, al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga di bawah telapak kaki seorang ibu. Walaupun ini hadis banyak kontroversi, ada yang mengatakan hadis ini maudhu palsu, tetapi Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan hadis ini adalah hadis benar datangnya dari Rasulullah. Dan Profesor Doktor Al-Muhaddis fi Zamanihi Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Fiqih, beliau niku mampu mencium bau hadis. Jadi beliau niku iki hadis botene cukup dicium. Bau wangi kalau hadis, kalau itu hadis Rasulullah bau wangi. Kalau hadis palsu tidak bau. Itu wali gitu kan. Nah, itu beliau mencium hadis itu baunya wangi. Makanya lho Kanjeng Nabi ngendikan swarga niku di bawah telapak kaki EI. Bukan berarti nung bapak ra ono telapak kaki ini, ndak. Ibu-ibu seringnya salah paham. Kanjeng Nabi kan ngendikan sih ummuka, sing tak hormati sinten malih Kanjeng Nabi, ummuka ma'amu. Sinten malih Kanjeng Nabi, ummuka ma'amu. Terus Kanjeng Nabi, pa'amu. Kan ibu disebut tiga kali. Bapak sepi, dong dhe'e odal. Nek Imam Jalaluddin, Imam Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi, kenapa sih Rasulullah menyebut ibu tiga kali, bapak satu kali? Amarga tiga hal ini tidak mampu dilakukan oleh seorang bah. Siji, mengandung. Kan ra iso bapak meteng. Aku hanya mau nyamene wetengku gedhe, ora cuma tua. Ora iso meteng. Nomor loro, melahir. Ra iso wong lanang melahirkan. Nomor telu, menyu. Wong lanang niki ra iso telu-telune niki bodho. Makane Kanjeng Nabi menyebutkan ibu tiga. Ora dong bapak mek loro-loro ndak. Kudu dihormati kabeh. Ibu pintu masuk, bapak jembatan menuju. Sakniki wong tuwa di sisi wali ya napa. Al-Habibul Imam Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segar Sahibul Hal Gresik, beliau mengatakan berlalu, orang tua adalah al-wali fogel wali. Wali di atas wali adalah orang memandang wajah orang tua seperti memandang Ka'bah. Jadi jenengan kok delok wajahnya mak aneh, delok wajahnya pak aneh, ikut gebyur rahmat 20. Kenapa? Amarga Gusti Allah setiap harinya menurunkan rahmat 120 di Masjidil Haram, 40 bagi orang yang sholat di Masjidil Haram, 60 bagi orang yang tawaf, dan 20 bagi orang-orang yang melihat Kak. Berarti wong sing delok ma'ane, delok wajahe ma'ane, delok wajahe pa'ane, padha karo delok Kak. Mulane ma'amu delok-delok. Kape ngomi ditapak reng mayong nginceng Ka'bah. Amarga ma'ane no mah mayong. Kape midi reng mlonggo, kowe tetek reng mlonggo. Ka'bah kuno kono. Tapi aja salah paham ya nang, engko lek makmu mbek delok kaya delok TV. Kaya ngapa sih nang ningali Ka'bah mak. Delok Ka'bah. Masyaallah. Dongane wong tua ngendikanipun Al Habibul Imam Al Kutub Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Fiqih, doanya orang tua sama dengan doa 40 wali kutub. Berkata Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf, doa orang tua seperti doa 70 wali kutub. Dungane bapak ibu sik mengkon. Jenengan ngholi Kang, jenengan mengadakan hal Kang Prapto, kali dulur-dulure ngeten iki otomatis bapak ibu jenengan bakal mendoakan jenengan, ora usah jenengan jaluk, langsung otomatis. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Apa yang didoakan ibunya, semoga prapto, istrinya, anak-anakku yang mengadakan haul untuk diriku, panjang umur sehat walafiat. Yang kedua, semoga apa yang dikeluarkan prapto dan saudara-saudaranya untuk acara haul, bayar teratak, bayar son. Semoga diganti oleh Allah berlipat-lipat ganda. Jenengan tahu Kang Prapto, ngedikanipun Imam Suyuti, sedekah untuk orang tua akan dilipat gandakan 100.000 kali lipat. Jenengan ketokno iki dino 10 juta, 10 juta ping 100.000 kali lipat. Tapi aja tok tak takokno Kang. Lho Kanjeng Nabi sing ngendikan kok La yazalul abdu bi khairin. Hambaku akan selalu di dalam kebaikan. Malam istajan, selama dia tidak tergesa-gesa. Waktu itu sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, bagaimana kita tergesa-gesa? Tergesa-gesa
engkau dikatakan tergesa-gesa apabila engkau mengatakan da'autu kada, aku doa seperti ini, tapi fala yustajabu lana, tapi tidak dikabulkan oleh Allah. Biasanya wong Jawa gimana? Jari ini nasi kini kelek, sodakor ini untuk wadi, lipat gandano 100.000 kali lipat. Kau yang rana apa-apa ya mak? Kau malah betakok, malah orang mati. Mulai ini dongo sampai toka. Ibu-ibu kadang-kadang dongo langsung orang mati. Amar ke ibu-ibu kadang-kadang. Dek kau yang anak murah waras-waras ya ju. Masamu aku ini kewis tepung gelang. Datai anakku main waras. Sok seloso waras. Delalah kue dino senen ngomong-ngono. Temenan itu tepung gelang aku tambah no anakku. Angger bengi aku dungu nangis. Tapi kaya ora ana apa-apa. Langsung anak murah sido waras. Padahal jatahnya seloso. Senen kaya ngomong ngono. Langsung rak sido. Mulanya kira usah ngomong ngono. Kaya kaya ngece deh. Dungu nyamono nyamani kaya rak dituruti. Kan kaya rak percaya kali Gusti Allah. Gimana? Mulanya aja. Wis kene mawon, Bu. Jadi kan upama anakmu takon, nah mak, aku mau tukar sepatu ya mak. Kaya semuanya, engkau nangsuk senen. Urung-urung lagi ngesuk takon mana, mak sepatu ya. Neh, ngangger jam, mak sepatu ya. Wes, urasi dolanang, ngomong. Kan ngono sih bu. Ayo, alas biye tang. Encen ngomong kok biye. Muka ini, ojo tergesa-gesa. Nek ngelakoni apa waiku. Wes mengalir mawon. Fa insya Allah dikabul oleh Allah. Amin Allahumma. Ngapi wong tua. Ngapi i. Ojo rentokan takon. Jadi ngapi i karo wong tua. Rezekine mari lancar. Dek kayak seret nyamono nyamon. Yo rak makal balancar. Ojo tokan. Ojo tokan. Sallu ala Nabi Muhammad. Itu orang tua di sisi Allah. Di sisi Rasulullah. Di sisi para wali. Begitu luar biasa. Makani pun ayo do apik karo wong. Dosa gedhe nomor 3 napa? Waqdru nafsi bighairi haqqin, mateni wong. Tanpa dibenarkan oleh syariat. Yang keempat, wa qaulu zur. Ngomong bli senengane blituki. Iki tugale dosa ged oleh blituk siji nalika perang, iku oleh blituk. Kau perang gudir karo wong kafir, kau beli doi. Hei, burimu apa itu? Terus dia ngelingo, terus dia iwot, apa-apa. Oleh, termasuk beli doi apa-apa. Loh, sampai lo menyemir saran, menyemir rambut, putih malih ireng kan hukumnya haram. Tapi pas perang, rambutmu oleh semir ireng. Nek rambut, abang jek ketok. Nek ireng kudune semir ireng. Kowe tau ora ana rambu perang lek dileleti abang-abang. Mesti ireng-ireng. Batikane i ireng, rambutnya disemir ireng oleh nalika perang. Mboten napa-napa nggih, Bu nggih. Soale lek rambutmu dijarno putih, mentolos ditembak kowe engko. Nomor loro, oleh blicuk nalika ana wong loro berseteru, samian karo bangkin tukaran. Iku oleh blidui samian, oleh blidui bangkin dengan tujuan mendamaikan. Nomor telu, wong wedok iku senengane diblidui. Bu, kowe seneng diblidui ta ngomong jujur? Ah, yang bener. Bu, justru ibu-ibu itu seneng diblidui. Nek ra ngandel, Mas, aku nggo gamis iki macam ta ora? Temenan nggo gamis iku malah tambah elek. Umbruk-umbruk. Kowe ngamuk ta ora? Ngamuk, ngomong aneh, smackdown sih Zan. Coba deh bojomu beli dok. Mas aku kelabi ki peju. Wah, kayak kelabi ku malah tambah kayak ngedok. Nged, aku malah kayak kelabi ku, aku malah kayak kudu gulung-gulung. Aku jatai begawe rasi dobe. Kue ngono kue loh. Masa sih? Ngono ku kowe sik tersipu. Sipu. Mulane ngono ku wong wedok kuwi sing senengane dibeli. Sing lanang raja gombal, sing wedok hobi digom. Berarti tumbuh entuk. Ngomong blithuk ora oleh nggih, bli.
Kowe blithuk karo tanggamu, blithuk karo dulurmu. Ibu-ibu aja kuna blithuk, Bu. Maaf e, Bu. Ibu-ibu kadang-kadang ana mendri ngono ora ndek duit mbok teko ngomong. Maaf e, Mbak, bayare sok pendake ya. Ora ate anake kon metu. Nang metu wae. Ngopo, Mak? Mamaran omah. Iku lak ngajari anakmu blithuk sih dosa gedhe lho. Dosa gedhe. Kanjeng Nabi nanti ditangkuti. Atas zil mukmin ya Rasulullah, apakah orang mukmin bisa berzina? Bisa. Atas rikul mukmin ya Rasulullah, apakah orang mukmin bisa mencuri ya Rasulullah? Bisa. Atas dibul mukmin ya Rasulullah, apakah orang yang mukmin bisa berbohong? Kata Nabi, al mukminu la yakdibu abadan. Wong mukmin tidak akan pernah berbohong selama-lamanya. Wong nek kulino blithuk berarti imane rusak. Ruh. Blithuk pegawane ngepreng terus. Iku berarti imane rusak, imane teh. Saya lebar yuk. Wis papa tok nggih mboten. Saya lebar donga bareng-bareng wayahe mangan. Kula dereng madang ngoyi. Kula mriku anggere mangan dok. Mangan dok nggih mboten. Ya ora, do pecahmu. Kang Prapto nuntuk tuku menawa digawa lek anggere diwut. Lancar pecah kabeh. Ayo tunggu bareng-bareng, moga-moga keluargane Kang Prapto, sing sampun sedo, sing dikholi, lan keluargane jenengan kula sedaya nggih. Moga-moga hajatipun Kang Prapto dalan dulur-duluripun, moga-moga diijabah oleh Allah, amin Allahumma. Hajatipun semua yang datang dikabul oleh Allah, amin Allahumma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna alhamdulillahi kulli hal, alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'ana laka kama asnita ala nafsik. Wa lakal hamdu hatta tarda. Wa lakal hamdu idha radit. Wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta taris al-ard وأنت خير الوارثين اللهم اجعل وعوزل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم ومن ثواب من التهليل ومن ثواب من التعليم ومن ثواب من الصدقة من سنين وحال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس مبارك هدية واصلة ورحمة منك نازلة وصدقة منا متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقرة عين محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أزواجه وأهل الكرام وثواب مثل ذلك زيدي بيدك إلى روح ذكرى تسمعون بيت المجلس المبارك وأنا خص خصوصا خاصة Bapak Jasman, Ibu Sarpah, Lek Sukarman, Adik Sutomo, Ghafarallahu lahum dhunubahum wa satara uyubahum wa ja'ala jannata maswahum wa jamil arwah li ahli sahibil hajah min jihatil aba wal ummahat wal ajdad wa jamil arwahil ulama wal awliya fi Singaraja khususulihim wa furaiman Allah yu'tina ridahum wa ulumahum wa azharahum fid dunya wa dunya al-akhirah wa walidi wa walidati hasa wa walidina wa walidikum ambatina ambatikum wa jamil arwah man dufin fil maqbarati Singaraja خصوصا من لا زائر ولا ذاكر له اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار ونجاة لهم من النار وسترا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم فأنهم اجعل الجنة مثواهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي والحمد لله رب العالمين ببركة ونور سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. العفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.